Ridho mangawur-awur-awur-wurahan tengarane ngajurit kung meguru kangsa tetek kadya putula wong wur panjriting turengges diregata ingkang Jwajala layu sebit ladalah oleh ngabdi pun patih Pragoto nyadong dawuh lho kula ngenteni sampean pirang-pirang jam enten mriki rek mboten medhun-medhun niku pripun info terakhir pripun nyadong dawuh ing ngabdi pun Temenggung Bansura Prabu nyadong dawuh sinuwun kula ingkang Yai Rayu Garep Boruto nyadong dawuh ing ngabdi patih uda nyadong dawuh nyadong dawuh Siwa Prabu Setyaki wonten dawuh Kakang Patih Udawa wonten dawuh sinuwun Pragoto lha wonten dawuh napa lho Bansura wonten dawuh sinuwun lan Samba wonten dawuh menapa Prabu ing ngarep ana ing pasyakan wis didhawuhake Yai Prabu Resna yen to dina semengko para trah Mandura antarane ingsun Yai Kresna lan Yai Bratajaya bakal tumedhak mring astana Gadamadana ing pamrih bakal semedi memintono graning Jawata kang bakal tumedhak ananing Wahyu Tripurba sejati ya kuwi Wahyu Pamong, Wahyu Ratu lan Wahyu Wijiratu sing bakal tumedhak dawuh Yai Kresna Samba lawan Kakang Patih Udawa kinen jaga Praja Ndrawati aja nganti komplang inggih ngestaken dawuh sinuwun Yai Setyaki dikepalke nderek menang astana Gadamadana inggih ngestaken dawuh lah kula pripun iki melu napa bali niki sesuk alate bablas kabeh sing bali yoga karo sinden lah ngopo rek yoga dadak bali niku enten apa ya mesa nak yoga iki kudu bali sik karo sinden kuwi soalé ngomah enek gawean tumpuk-tumpuk ngono maksude pripun niku lho gaweane iki akeh ngono maksude iki oh ngoten to iya nggih oke panggah los mula saka kuwi aja karo ndhen gawe Bansura Prabawa wonten dawuh menapa sinuwun kaya adat saben metu njaba nuthuk gembending kampungasan kanggo tandha budaling Prawadya Malik pelok aja nganti lali klabetna bandera laku cidra budaling Wadyabala saka Kemanduran Ndrawati para pedal pasilan sinuwun Sang Patih Sigra Hanata Paris nyawiji kumolong damyak-damyakku brekut lampahe binarung rapyak watang agate kumelar ngebeki surake gumuro
Pulung ya, mikir pulung. Pulung.
Dan. Ah. Hey. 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 Oh. Hey. Hop. Cikra kang bala tumingal perang jambo samya ngedali leret tatit wileting kandha wong dayawangkung mangun slangi dimbenjang sangaji mijil ladenya ngedali wus Trasta sora wilaga kaya buta singa wragil dambyak ana wujudan cat katon cat ora ki bangsane apa iki weh ladalah esoh nyawang wujudanku kowe apa abamu ya ora tedeng aling-aling ora leleng tedeng aku bangsane lelembut bangsane seluman aku Sentara Praja saka negara Tawang gantung anak-anak Prabu Gudayatma Temenggung Tirta Karna aku sapa Temenggung Tirta Karna balik gegaman saka endi aku gegaman saka Ndrawati Patih Udawa wah beneran sing tak golek iki Patih Udawa ana barang dina semangko aku arep goleki Titi sing Widawati sing kaping 4 sing pungkasan putri Mendura putrane Prabu Basudewa karo Dewi Badra ini sing jenenge Dewi Bratajaya ya lara ireng ngerti kowe isih prunanku kuwi weh beneran dadi wewakne ya arep mbok ge apa Bratajaya kuwi putri singidan negara Madura ya negara Ndrawati kadang tarune Prabu Baladewa lan Prabu Kresna sapa wae sapa ora kena ngrasani sing jenenge Dewi Bratajaya bayuh aku ndeloki bocahe nggon HP pancen bocahe ora pati dhuwur cendhek trembel galak wulu tur kulite ya kuwi ireng manis kowe ngerti ora tegese ireng manis ki apa teko Yuni kuwi ireng manis kuwi mula saka kuwi wis semengkira aku arep golek sing jenenge Bratajaya kena ketok karo Dewi Bratajaya ana syarate sapa syarate tinggalen ndasmu kene tak ge keset sikil weh ladalah praloya binatang ayo tak bapati barisamu majo papat ora tinggal loncat majo 5 ora tinggal lunga majo 7 ora tinggal gelangkang corong playu praloya binatang ngemping loro ngenjah pati nidam terblos sumuk nyawamu ayo watekan aji jaya kawijayan mojo nganti tumpang suh leno pangindam tak tebyak diadamu melesat igamu ilang nyawamu cangkeme kok wah wow apes hop au hop hos wah hos we ha parat giling hop ha ho
Iki. Hos, hos. Hos. Hop, hop, yo. Mati aku. Oh. Go. Ah. Jebol modar kowe. Cah jadamu. Sambat wong tuamu. Jaya ya mas Hop, ha, hos. Hop, hop, hop. Hos, ho, awas. Hop, hop. Ayo. Hop, hos, hos, hos. Ah, oh, mati kowe. Ayo. Sembaro. Mati aku yo. Mati tenan iki. Mantep tangane. Ha, po. Hop, hos, hop, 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 yo. Ha. Hop, hop, yo. Hop, pa, hop, hos, po. Hop, hos, po. Hop, ha, hos. Yo, hos, po. Hop, hos, po, po. Iki lo. Ha, po. Hop, pa, hos, hop. Hop, po, yo. Parah. Yo mati aku. Hop, ha, pos, pos. Ha, pos, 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 pos. Loh, oh. Hop, po, ha, pos, ha, pos. Prabu Pancala ya mas ya Jebol. Hop, pos. Rama Ayo. Dasmu ya. Ayo, maju kepruk godhog gundulmu kowe. Maju. Nemane
kedadian. Oh. Ya mas lopeng gandeng Oh. penapait Wes. wiro Hop. Wes. manem Go. Wes. Ha. Awas. Ho ha. Ho ha. Ho ha. Yo. Ha. Pos. Po. Ha. Pos. Po. Ha. Pos. Wah, bodoh. Ha. Pos. Lo. Ha. Het. Pos. Ha. Lo. Ha. Gunung Genes Janur Ha. Pos. Hop. Pos. Ha. Ha. Pos. Lo. Pos. Ye. Oh. Yomas Pos. Lo. Pos. Ha. Hat. Pos. Pos. Hat. Lo. Pos. Pos. Oh. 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 Ha. Pos. Hey. Mundur. Gendhoso Pati. Ho. Lo. Pos mati kowe. Ah. Oh. Ah. Hoi. Hoi. Lo. Hop. Putar kowe. Oh. Hoi. Hoi. Sopo Setyaki edan. Hop. Pos. Loh, menteleng matane. Oh. Sut. Pohon boyong. Mati tenan iki. Ah. Hoi. Waduh yo. Loh. Ha, pos, pa, pos, wei, pos, lo, pos, ho, ha, hot, pet, hey, ha, pos, hop, pos, pa, wei. Mundur. bocah cebol kowe mati.
Jaya Karneli. Wah. Bloh, oh, hop. Hos, minggir. Awas. Oh. Hei ha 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 hei. Awas hei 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 ha hei ha hei ha hei ha hei ha hei hei ha hei ha hei ha hei ha hei ha sut ha op hei ha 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 hei ha. Awas mas, hop hop, ho ha, oi, Maleso. Hop, hos, ho. Hei, ho ha hei ha hei ha hei ha hei ha hei ha. Ho, ha, hey. Limbo. Coy, Patih Udawa. Parat gaglak limpamu. Ho. Ho, hop, ha, ho, ha, hei, awas, hei, hei, ha, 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 hei, ha. Semangat. Demi anak istri. Dan pasti saya nyaron.
Wah, edan. Ana kok sesek. Pengendangan enom ya sesek. Wah, wes. Demi anak dan suami. Hidup suami. Yuk. Oh iya. Tenaga kuda ya ora ya. Semangat kuda, tenaga ayam. Nah. Lho. Kowe di anu yuyun lho gol. Apleh-apleh cret. Wah, blai tenan iki. Wah, nak ora matur bose tak dandang tak konto tak kene dandang. Boleh ngasuhan lho. Wah, kok eram-eram temen, perang kok ngampiak-ampiak, ora senok ngarep tok senok jero-jero barang diampiak-ampiak. Ayo, aja mung kroco-kroco kae, ratune sing bule kaya londo kae pengen petita-petiti nukak gajah tok kan maju kok cuma leda-lede kae. Hei, lho, wah sampean mo, piye Prakoto? Wah, kula niku rada bedhedhek ati kula niku. Bedhedhek piye? Prajurit Dorawati Mendura mundur kalian kedaning buta patian Sekti Mandraguna. Para prajurit bubar maut malah sumbare macia-cia. Sumbare piye? Ayo aja sing kroco-kroco, aja sing kreye-kreye kuwi. Kae ratune sing kulite bule kaya wong londo karo maju kowe ngledah bangsat mandek kowe. Parat. Hei, mundur. Oh, biar ora. Rasa duslit ki piye ta? Lah ngono ki lho. Wah, nak rangene ra gayeng, pokoke tak adu domba pokoke. Hei! Amuk-amuk Suramata Jayamrata. Iki benggole tanah Jawa. Pemuda ndang lengan, Baladewa, Halayuda, Kakrasana, mandek bangsat kowe. Hei, hei, ha, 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 hei, ha. Ayo, anak buahmu do minggat kabeh, do keblong kabeh. Harimong kowe ayo manuta. Adimu Bratajaya ndi tak boyonge nyang negara Tawang Gantungan men dipek bojo bosku Naraenta lakon mulih dadi pecangkeme. Iblis laknat. Ayo, muni cangkemmu. Yang satrek. Iblis kowe. Kowe yahene arep golek masalah karo pemuda njanglean kowe jelek urip ya. Jelek amor bojomu kowe, bojomu cek moblong-moblong arep mbok tinggal modar kowe ya. Iblis dublak tukak cangmu bongko kowe. Aduh yung mataku arep kotol piye iki. Aduh. Wah. Ana ratu sarune ra karuan. Bajingane iblis ana asu. Ratu apa kae ora sopan blas. Waduh.
Aduh sinuwun ketiwasan sinuwun. Piye? Kula niku bar petuk oleh ratu sing raine abang branang kaya kembang worawari kae sinten niku? Oh, lah sampean iki dereng ngerti to? Urung. Oh, lah sampean iki ra duwe TV ngono Manggugak nggen apa niku Google ngoten. Nonton nggon TV niku jenenge Ratu Madura jenenge Prabu Baledawa. Baladewa. Kok Baledawa nggih Prabu Baladewa. Ampun ganggu wong siji nika, siji dirasani adine, loro dicolong wah sampean mulih digenggawa ambulan siarake ning musala innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Akan cangkem. Minggir. Ntroco bolarang teranjangmu. Oh. Ayo, maju Baladewa. Arang keranjang tasu muparat. Hop, wah, iblis diamput. Wah, bangsat elek. Sopo iki? Wah. Sopo prajurit goblok? Nglepasi gaman ora nggo pali ora nggo tantang mandeg bangsat kowe. Oh, jebule dapurmu kuwi to. Kowe prajurit ora tau mangan sekolahan ya goblok pekok kowe. Hei, prajurit ki ora kena glenas-glenes lepase gaman kandhung kaliworo kanggo tantang ora kena dapurmu kuwi. Baladewa ora gigrek gamanmu ora cerdas gamanmu ayo. Ngedono gaman kayangan bola ora gigrek. Gamane diguak. Iblis laknat. Kowe rene sing akon sapa? Pak Bayan. Sapa? Pak Bayan. Arep golek masalah pemuda kene. Ora wedi karo Baladewa, ora minggat dublak tuwak cangmu bangsa kowe. Ayo. Hamuk Suramrata Jayamrata. Hambian kaya wong Jawa. Wo, Pak, rebutan kaya Mencarwati. Urang gaman medhati yo. Urang sekti meguru. Ayo, Baladewa kowe. Wah. Parah. Wait. Aduh, iblis laknat. Mati, Pak. Weh ladalah. Baladewa pancen cengkiling manggan marotan. Dikroyok. Ayo, kroyok. Wah, prajurit capopo kae. Maine kok ngelmu ngangrang kroyok tak balange watu ndasmu kowe. Ho. Asmu. Ha. Oh, dar kowe. Wah, awas hutan watu. Wah. Awas long, hutan watu long. Wah, toyong. Wah, ya, wes. Selamat. Ulu, poloh. Selamat. Aduh, wes remuk iki long, ndasku benjut kabeh. Udan watu kok bras-bres. Kok elok men tolong. Elok piye to, Kang? Pancane ndase mlenung kenek watu kok kowe kok slamet dhewe aman dhewe lho. Ngene lho, Kang. Kabeh mengki kantek kelakuane kalek tumindake.
Aku ki cah resik kok. Cah suci, ngono. Suci ki susune sak manci, ngono. Cah resik, cah soleh lho kuwi. Mula enek watu gedhe ya ora bakal aduh ya Allah. Wah, duh. Mula tak kandhani iki wis tuwa umurmu 50 punjul ngono. Sing insaf, sing gemati karo bojo ngono. Bojo ki nggih kanca urip hanya maut yang memisahkan ngono. Mula kaya aku iki, aku cah resik, cah tertib. Mula nek watu pirang-pirang aku ya ora bakal ayo nyangkemo wis saiki. Wis tah tertib ya mlenthung, sing bosok ya tambah mlenthung. Wis bali wae Kang. Delik. Kayon cilik. Wah, awas. Wes, delik kaleran ngene iki weh. Hayo. Ini iki aman. Mesti ra kena watu mesti. Hayo aman-aman. Sapa kuwi? Nah, Patih Udawa. Patih Udawa heeh. Awas ngati-ati aja ngantek kenan. Heeh. Lah kamu sapa kamu? Setyaki noke. Setyaki? Iya. Wah, sapa kuwi Lung? Sapa kuwi? Nah, Kresna noke. Kresna. Lah ireng iki. Wah, Kresna ngawur. Wes. Iki mu dikira toilet apa piye to Lungmu? Lah cangkemmu ya dawane kok ngono nek. Kumu jane sapa kumu? Kresna. Mosok iya genah ireng nek. Wah, bali wae lho, bali. Indrajit. Tata Gatiwi Soindriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana lan Warayang Jit. Ih pripun Nama Dwaji? Aja mbok terus iki ngono perangan karo wong Ndarawati lan Mendoro. Aku arep golek cara liya, sing penting aku bisa kelakon ndusta Dewi Bratajaya. Atus pundi? Aku bakal munggah Jumantara. Bakal tak sawangono ngendi papan dununge si Bratajaya lak Cidra. Monggo dherekaken Prabu. Lang-lang driya mangun kung mangun kong kanduhan rimang leleno tanpa kanen Oh Prabu Biyayai sambi kalaning marga sampun endang kapracondang minggir saking pabaratan mila saking menika monggo kula dherekaken enggal tumuju wonten Astana Gadamadana enggal miwiti nggenipun badhe semedi wonten ing
Astana Gadamadana ya. Sadurunge awake dhewe semedi ayo padha sesuci dhisik. Padha sesuci jamas. Men resik lahir batine jiwa lan ragane. Besok muga-muga kesempatan nama wahyu Tripurba Jati inggih. Monggo kula dherekaken Prabu. Sun pamuji satya mangya pasuke elo ya bangsa kita Sang saya dalu hararas abya lintang kumedhap tete sonya tengah wengi lomrang kandaning puspita areng iwaning pudyan nira sang Dwijawara hembreng lera swaraning madu branta manung carining kembang ana tangis layong ati sewa wati mati
awing dalutan wonten jalma kang lumaku ingkang kawuryan uhung sasangka sumewa ginarbek ing Taranggana tanggap sang burun ratri Panjraing Kartika sanalika samiya sumebar liru memangsan sinartan muni gilir gumanti manjing tengahing dalamun kadul hamung sumunu prabawane lintang luku mabukuh kang lintang uluh dadya pituduh gumantining pranata mangsa kidul pernah lanjar ngirim gubuk penceng hangawe-awe lamun Cinandra pernah Sudama yayah remaja kang lagi karonsih ing tengah ketinggal ngaglah kadya sang Bima kang lagi kurdana wektu ing naga nenggih menika sekaring madya ratri awasta lintang Bima sakti nalika semana hanyaring mangsa ketiga Teste Sukna gagak baka kekes kawuran atis labet kaperban dening Hyang Bayu kang lumaksana trambahi sining bawana dupi sasanga mangrangsang mangu imbanging ardi bang wetan ingkang langsung sasmita lamun wancine wis gagat enjang gendya lintang Panjrina sumewa dadi dutaning Arka arsa siniwaka risangsana Hyang Candra manjing Hansala lawa kalong wangsul mring pandhelikanira rame kapiyarsa jago kluruk gilir gumanti nalika semana ing mangke sampun ngancik madya ratri madya tengah ratri dalu dereng wonten sambeting kandha tur ingkang cinarita ketingal repat punakawan Kilurah Semarna Gareng Petruk Sumawana Bagong ketingal lumaksana ing kutha Tirta Kencana lampahi Lihat langening kalang iwan ekar pandamunsar Kerane terus Inolir kekona kerane sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe kuwi dawa sing sayo sing rukun cucu itu bos ambaro hanya kaki berkiata apa sergi ayo ayo ojo ojo nyati ayo ayo menmu ayo baratanco ura ura sebena sebada aku sama pada sama rumah tutur mangatur asane tapo gelang priye kok aja kurang priye kok pada nyawang priye kok pada nyawang
inaya